Nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijejerke kalih Elisa to Pak Dalang, Pak Dalang. Mbok sing enem-enem mawon lho. Mboten sing aranane sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho Bu Kesi. Kalian Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Masih Mbak Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah. Laman niku. Kaya ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang Garwo kok. Ora apa-apa Cahayu, pancen Pak Cahyo Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ini neng omah ngadi-adi. Rekake neng omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Bus kape anyar lho Pak menika Pak. Ijem. Lek ketemu Mbak Elisa, wah pokoknya neng omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho El. Jujur gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Tenan. Dhisik coba Mbak Winong Nawangse. Nah, matura marang para lenggah wabil khusus ngaturna panuwun marang Bapak Haji Jatmiko sing wis dadi srana awake dhewe sak kanca iso sowan ning Jambangan. Ya nang matura. Nggih, wilujeng dalu sedaya Wilujeng dalu sedaya pamirsa ingkang sampun mirsani ringgit menika. Nggih, dipun sekecakaken pagelaran menika. Matur nuwun sampun. Oh nggih, sekecakaken lenggahipun nggih Pak. Kleru kata-katamu, salah besar ki mau. Pripun? Pisan kowe salah para pamirsa. Pamirsa iki kuping. Lek para miyarsa kuwi tegese para sing mirsani. Oh, lha nek pamireng niku napa? Pamireng. Kuwi tunggale padha wae ngono kuwi. Lah, kesalamu yang kedua, kowe mela apa? Dipun sekecakaken apa mau? Lenggahipun. Kalian apa mau? Wayanganipun nek ngomong pagelaran menika. Salah ora. Anggene mirsani pagelaran menika. Salah. Lah pripun, Pak? Dipun sekecakaken anggenipun ngerahapi kula. Lho. Ampun. Kleru ya kuwi ya. Mboten. Nah, benerno lek ngono piye sebenere. Nah, pokoke sing ingkang baku niku kula ngaturaken gunging panuwun kan tanpa pamit dumateng Bapak Haji Jatmiko. Nah, menika penyelamat Pak di bulan Januari yang sepi ini ya Pak. Terima kasih sekali. Kowe iki aja kok omong-omong nek sepine. Men di mata orang banyak ya awake tetep eksis ngono lho, malah diomong menelek sepi ora. Nggih. Penyelamat Pak, jenengan saestu penyelamat kula sarencang sedaya matur nuwun. Dengan doa pripun? Dengan doa nah gandeng panjenengan pun dados penyelamat kula sarencang. Kula donga-dongaken mugi-mugi panjenengan sehat walafiat, panjang yuswanipun, kathah rejeki, terus sedaya para lenggah boten sedaya keluargane bahagia, terus sedaya urusannya dipermudah itu loh Pak. Maksudnya gimana sih ya? Caranya bilang gimana sih, susah banget ya.
Mugi-mugi sedaya dipun paringi lancar samudayanipun. Nah. Ngoten niku Pak maksud kula nggih. Terima kasih. Kok sajae angel basa Jawa iki pancen napa dudu wong Jawa. Janjane ya mung bocah Tulungagung lho, omahe cedhak segara. Loh, Ayo Jakarta Pak, ini anak Jakarta Pak. Bahasanya lo gue Pak. Oh, lo gue ya. Iya, lo gue. Enggak anu Pak. Apa? Nah, maka dari itu saya tuh kuliah bahasa Jawa di UNS supaya saya bisa lancar bahasa Jawanya nanti. Gitu. Oh, gitu. Iya. Saiki wis semester piro coba lek mau kuliah basa Jawa? Mau semester 4. Semester 4 mosok sik teng pecotot lek omong kaya ngono. Mau, kan ini semester 3 baru habis yudisium. Nah, nanti kalau udah masuk baru semester 4. Heeh. Oh nah, iya. Gitu, Pak. Saiki sing tegas men Birgita coba kaya apa? Coba Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku seneng Pak nek teng Sragen niki. Sebabe. Mulaine bengi rampunge mesti gasik, Pak. Gak Lu karepe sapa ngapute? Gak, Pak, gak. Nggih, kula seneng banget Pak saestu penontonipun kathah. Wau sore kan Jawa deres sanget to Pak, kawit enjing nggih Pak. Dane Pak. Nggih, kula nderek pantune ya Pak damel penonton. Bebas monggo. Mengke Bapak Ibu mengke jenengan amini nggih pantun kula nggih. Nggih. Tuku melon karo aki, mugi para penonton kata rezeki. Sing rapena melon musuhe Agi piye to? Lho, Pak le belanja melon karo aki ya ora apa-apa to. Oh iya wes, aja dibantah. Ya. Tuku melon karo jamur, mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Mugi-mugi nek kathah rezeki lan panjang umur nggih ndang nanggap wayangan jenengan nggih to, Pak. Amin. Bersih desa Jembangan. Apa, Pak? Jambangan. Wangel ya Pak jenenge Pak iki. Ora ya mung rong kulino wae, rong kulino. Jambangan. Pak, saya juga ada pantun. Piye pantun? Untuk penonton, Pak. Piye? Tuku melon karo sluku. Para penonton sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Piye wi tuku melon nek karo sluku piye? Ora apa-apa to. Nyang-nyangan karo sluku ora apa-apa. Lah saka suwene le nyang-nyangan ra dadi akhire sluku dhek ora ngono kuwi. Karepmu napa? Apik kaya ngono kuwi. Ning lek melon dimusone Agi mesake. Wis kaya melon digrujuk banyu Agi. Wis ora apik kuwi. Ya lah. Aja ngono to, Pak. Ha iya. Coba iki klangenane Bapak Haji Jatmika Teron cah loro coba. Napa, Pak? Ngersakake caping gunung. Nah, gandeng barudan men rada anget engko dijengglengke. Nah, ya kaya apa. Diwiti saka sing sepuh sapa iki? Girgita ta? Winong. Hah? Mbak Iso winong awakmu iki lho sing sepuh ora. Aja to Pak, aku dikirane engko tuwek ngono. Bergita tuwek pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Bergita tuwek gak payu pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Sing ngomong sapa? Kuwi lek mergo ora mengikuti IG-mu to. Ngerti lek dhek belajar tinju wah jan. Wis mantul. Ning ditutupi karo emoticon ning. Pak Jen apa kusine? Ayo, yo, caping gunung ya. Lah tak nggae emoticon barang. Gunungnya ditapingi ya. Emoticon. Ayo coba. Saben bengi Terima kasih untuk emoticon. Aduh to Pak isin aku. Nah iya, awakmu mancing-mancing. Wis tak skip tak baleni neh. Oh, malah parah kowe ora iki. Ya nang winang coba kaya apa KWN. Yen memajang
bocah pancen sopan, apik. Mula dandan apa wae ya bergas. Cara gambyong ya apik, cara jaranan ya bergas. Lah aku, Pak. Hah? Lah aku, Pak. Alah awakmu iki. Yo ngono to, Pak, Pak. Sia-sia. Ora sia-sia ora. Kowe anumu kathokmu sing cendak irenge gua aneh. Pak jenengan kok mesti nyalami pas itu adalah kostum. Lho jenenge wong Pak. lanang yen mesti astagfirullah ya pancen nyebutne bar ku ya golek eneh. Nah iya, aja dipancing-pancing. Mula sok-sok upamane ada terjadi pemerkosaan, itu tidak mutlak kesalahan kaum lelaki ki ora. Ning ibarate pancen sing wedok sing mancing-mancing ngono kuwi lho Bir ora. Mbok, lah niku kan situasinya di tempat olahraga, Pak. Jadi kan bebas. Kecuali nek pas di luar terus saya pakaiannya gitu ngono. Bebas nang tempat olahraga enggak apa-apa, ning kenapa kok dadak kok nggih story ning IG iki lho, gawat iki lho. Itu adalah Sing gawat iki ning kono kuwi. Kok pacarmu tak omongane aja kaya ngono kuwi. Ayo. Lah iya. Tinju kan. Yo, Fir. kembang wae wataan Nong, yuk. Matur nuwun ugi kadang kula sepuh saking Surabaya, bot-bote lek kangen karo Madangkara. Kepareng nusul tekan kene no. Iya ta Busri karo garwane Pak Jono. Panjenengane keroyo-royo tindak ana Sragen bot-bote kepengin ketemu karo kanca-kanca Madangkara. Iya. Matur nuwun malah sing adoh saka Australia barang iki Mbak Ayu karo Pak Agus. Sing biyen Agustus ki arepe nanggap awake dhewe ra sida kae. Enggak jadi. Ampun Agustus lah iso nanggap kula teng mriko pas poso ngono. Agustus tak botne ning kene. Ayo. Muga-muga engko liya dina iso komplit sowan rono sak gamelane karo gembut barang. Malah ilang gembut ora. Ayo. Nggih. Ya, sapa iki urute? Birgita. Ayo. Bletak. Mulane. Aja kakean tinju ngono kuwi oleh-olehane ora. Contonen Mbak Tutik mau lho. Malah arepe gending. Oh iya Pak. Berat. Lah ya. Kowe melu hasta berate entuk-entuk kamu kaya ngene iki to, Pak. Pak jangan disebut-sebut. Baleni sing apik ora isin-isin. Lah ya ngampeni kowe mak selehne cengkok ngono ki tak rogrok asem lho ngono ora. Iya salah. Ya baleni, Bir. Panas. Udian.
Lah ya ngono. Kok rembug apa? Lah ya gendeng Ah ya ben diarani sinden gending ora iki ora. Yo saiki parikan pipit saka Mbak Lia Sundari. Syukur Krenggo PT UJS utawa ndongake Pak Jatmiko utawa para warga masyarakat Jambangan. Bebas Mbak Lia. Ya Mbak. Beli es Beli es. Aduh. ke Surabaya. Tuku es minggat dadakan ora ya. PT Ulfa Jaya sukses. Heeh. Semoga jaya selama-lamanya. Allahumma amin. Mbak Triastuti, mangga coba kayak apa? Jan. Saya Ya cari. Humairah, anan ayo. Tuku sego Tunggu segau. sebentar toh Pak Yoyo. Ya miki arep diuntal malah ora. Kan saya suka mic-nya ini Mm-mm. enak gitu loh. Mm. Tuku sego. Terus? Lah kok ketemu Pak Camat. Waduh. Biasanya lurah loh. Niki mau ndak camat mau sok lurah wae. Kemajuan ya. Heeh. Pak Jatmiko, mugi-mugi enggal sehat walafiat. Allahumma Amin. Coba Bu Kesi. Ayo. Bu. Nyanyi. Buah kates. Wah kates buahku Manis. sendiri. Ayo. Ya nakal banget ya. Buah kates. Manis rasanya. Emoticon. Ayo. Selamat sukses PT UJS, berkah dan sukses sepanjang masa. Allahumma amin. Ya wah sing bar pembawaan. Ayo, serundeng. Ayo coba. Oke, coba. Nyanyi. Udan-udan, Udan. penake turu. Enake turu terus. Mugi sedaya warga Jambangan pinaringan rahayu. Allahumma amin. Ngapunten Pak, obatnya keri nih. So diamini dhewe lho. Ayo, wis ora apa-apa, ora masalah wis. Jenis kaya ngono ciri khasnya ya coba. Mbak Elisa ya Mbak coba ngicipi sithik ya Mbak. Ayo. Aja akeh-akeh lek sithik-sithik malah kemronggo. Oke. Nggih. Aku merenges. Aku merenges. Delok sing kentul-kentul. Jenang bar jadi loh an kentul-kentul. Apa Mbak? Jenang itu kalau habis jadi itu kan kentul-kentul gitu. Oh iya. Jangan pikir apa-apa ya. Terus Nggih, Ulfa Jaya sukses, pancen mantap betul. Allahumma amin. Ayo Mbak Eka, coba. Mbak Eka uget. Ayo, metin saking Jumbleng. Alamatnya kuwi, arep selak kowe. Heeh. Lah iya. Metin saking Jumbleng. Nah iya. Lah yo res pengendikanipun panjenengan to aku lek sing mbau reksa kene. Wah, syukur to lek ngakoni. Lane aku ki mersa bektiku karo punden kula Pak Cahya Kuntadi menika lak ya kula kudu teka. Heeh. Wah, Aku Pak njaluk Cahya ngapura wis lho. tak anggap mergo punden kula ki ambak lho. Wah, manggap leluhur ngono to maksudmu. Kok punden niku lak sing luhur derajate niku lho. Ah iya. Napa apa punden nika nggih? Heeh. Wong lambemu tak kletak pisan ora. Tak kira punden. Heeh. Parian sida apa ora? Itu ora. Ubur-ubur. Ikan lele. PT Ulfa Jaya. Semoga sukses panjang umur. Tansah jaya selawase. Amin. Allahumma. Kosek. Ndak penak iki, pariamu ndak penak belas iki. Kok iso ora penak? Tekan ubur-ubur mau baleni sik ubur-ubur piye? Ubur-ubur. Ubur-ubur. Ikan lele. Ikan lele.
Mugi UJS ngrembaka panjang umur. Betul. Tansah jaya selawase. Allahumma. Kok genek suarane nek warni hae ngono kele hae kabeh. Warni niku anu ledek. Apa? Ngen ledek tayub. Oh kene. Nggih. Oh iya, iya terima kasih, terima kasih. Lho panjake kaya suyut ngono. Kok karo wong kene apal men to aja. Ngapal kula pun ngeten kentel kula. Saking kentele kaya umbel ya, Pak. Ah iya. Biar parian ra, Bir. Manut, Pak. Oh, iya wis parian ben rata. Ayo, Kok. Ning Mojokerto, Nang Mojokerto. terus ning Surabaya. Heeh. Pak Jatmiko mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Ya. Nong, cantiknya Tulungagung. Ayo, Kok. Kelon. Kowe iki tak omong cantiknya Tulungagung iso marang masyarakat ngono lho ora. Dek ditunggoni Pak, tadi dek Ora. Ndak. Macam-macam tinjunen lagi. Ndak ini nanti doanya bagus, Pak. Dengerin aja ya dulu. aja ngono kuwi sing liyane, saru. Kelon kuwi apik. Kelepone wis, kelepon. Kelon iki lek wong tuwa ngeloni anake apik. Nang gitu. Iya, tak Ojo belani lho. asumsi niki ojo kemana-mana gitu loh. Ya wis Iya. lah manut. Kelon adem-adem. Terus Mugi-mugi para penonton pinaringan ayam tentrem. Allahumma amin. Nah, iya, ora apa-apa. Yang penting wis berpartisipasi. Yo, saiki apa iki? Ute. Nong. Enang. Panas udan aling-aling caping Suara suling ngetan kali ulon masuk langgang samping gunung katur Bapak Haji Jatmiko. Iya no? Tulungagungan ya. Jogeti kaloro. Tak
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nderek wungon Pak Cahya Kuntadi saking Laladan Tenggarong seberang. Wah, iki Pak Lurah Harnoto. Ugi Assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi, kula Giyono wingking saking Kabupaten Sukoharjo. Nggih, nyuwun tembangipun. Nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi lancar sedayanipun. Ugi saking kula Dimas Larso. Bapak Yaya salam sehat sekeluarga. Siap nggih. Kon sekolah malah mulih kaya. Putih duwe oleh kaya. Yo. Sekar bisa nyawang desa dadi Terima kasih sembah nuwun Genduk Birgita karo Genduk Winong. Ya, mlaya raneh ramokal akeh sing tresnani Madangkara ki, Mak. Nduk. Malah iki dawuh saka Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi. Nderek nyimak gambaripun teng YouTube celing sanget, Mas. Nggih, matur nuwun. Gambar iso celing kaya ngono ki ora perkara kamerane sing apik, ning uga juru kamera lan uga sing kepareng operator. Ya Mas Yosi. Pokoke anggere kakean mangan sate kambing aman kuwi. Ayo. Bar meh mati ya. Saiki wis urip neh. Ayo Mas Yosi kuwi. Kuwi sing operator karo Mas Yosep sing biasane ning kiwa kene. Iya bidikane sangat jitu. Apik. Saya neh kae Mas Joko Glindoh kae. Wah, sen. Kaya piyayi le ngorok ngkuli genset karo. Banter. Oh, Mbak Lia pedhot lek musuh kuwi. Ayo. Wong aku kok mburi nggen blumbang mburi dheke ning gudang ngono kok suarane ngungkuri traktor nduk. Ayo. Ora wedi.
Iya, terima kasih. Apresiasi dari para sutresna budaya sing kepareng mirsani lumantar streaming. Sembah nuwun, sembah nuwun. Lan uga audione barang ya kepenak. Ya, mula wingi Pak Marno ki gerah ki tenan kanca-kanca sedaya sami bingung. Ha iya. Mergo trompet apike kaya apa yen ora ana mikrofon yang bagus ku ya kurang trep. Ha iya. Jane glondor jane ya iso jane. Muga-muga engko ya Mas Glondor ki rasa wedi-wedi rasake woh pekewo. Pamane Pak Marno kudu istirahat, kudu dadi senopati tenan. Ayo, kaya Raden Abimanyu siap diranjap dengan ucapan. Ayo. Yo nanjake bintang tamu dhisik. Ya, Mbak Elisa Orcarus Alaso alhamdulillah wis hadir. Ya. Suwe ora ketemu wiwit saka Boyolali kae. Luar biasa Nadianto ibune menika nembe nandang gerah. Parandene gandeng dadi seniman utawa seniwati yang profesional. Mula ya piye carane tetep menghibur kepada kalayak rame. Iya. Mongko mambengi wis ning Purworejo. Heeh. Nderekke kancaku seangkatan kae Mbak Lisa jenenge Mas Sunarpo sing ben bengi ra tau leren kae. Iya, elok kae lakune kuat aku jane diajari ning aku ora kuat. Mergo anggere aku wis laris kaya kae mesti ra bineh nduk. Ha iya. Sing abot lak kuwi. Ha iya. Monggo Mbak Elisa Orcarus Alaso men jumeneng. Yo nggih ngiling-iling. Rek ayo rek. Coba ya. Para kadang-kadang madangkara rek ayo rek ngurmati Mbak Elisa Orcarus Alaso. Yo. Mbak, tunggal Mbak. Ayo re, mlaku-mlaku ning tunjungan. Re, ayo re, mlaku-mlaku bebarengan. Ayo cak, coba melu-melu aku. Ayo cak, golek kenalan cak ayu. Campur karo timo malam minggu gak ape digawe nglamun kalangnya tetelan utama masih omong tinggal dilaku semua nasib bawa lagi muncul melu aku cak ayo cak golek kenalan cak ayu. Sugeng dalu assalamualaikum salam sejahtera rahayu. Waalaikumsalam. Lek mangsuli terus piye ngono kuwi? Lah ya komplit to Pak niki walaupun sowanten panggenanipun Pak Haji menika Pak Haji Jatmiko. Nggih, leres.
Nggih, tapi kan sedaya ingkang rawuh karyawan nggih sedaya ingkang nyengkuyung menika lintas dari berbagai macam lini, berbagai macam warna nggih kepercayaan nggih agama. Dadine nek salam ya tak kompeliti. Ha nggih, kuwi jenenge jenengane Bhinneka Tunggal Ika ngono kuwi. Lah iya no, kudu ngono berbeda tapi siji. Nggih luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan ben bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Jar? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to. Nggih to. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten? Jangan pengen kula airi pripun. Ayo. Air dam-dam. Jere aja molo air dam-dam. Iya iya. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul Pak Cahyo, Bu Kesi. Wah, matur nuwun saged dipun timbali lajeng saged sowan wonten mriki. Endi lalatan pundi mriki? Apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Oh, Jumbleng kene kabut-uget. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masyaallah, layak munggah panggung ambune brang-breng brang-breng. Weh, tapi perjuangan Pak aku neng gone Eka ki neng Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Laku ajeng nunut apa? Toyan nunut pipis lah apa basa Jawane. Toyan nggih. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau. Wah golek kok kangelan siji mlebu omah ana tulisan transit sinden. Oh berarti duduke ning gone. Mlebu meneh tulisane transit fans UFC. Lo berarti duduk kene. Bar kuwi ana kamar, tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki ditutup meneh ngene iki. Lah lagi medun meneh. Mangsa aku arep nguyuh wae angele minggu nek Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang dhek. Oh, lah iki sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah aku golek tisu. Ya wis tak jupuk tisuku tapi salah. Mulane sampo zing galek separo. Kok ya diopeni sampo zing galek separo lah ya dadi pedes to. Ya kaya ngono kuwi jenis semedulur ngono kuwi yang sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahim teng daleme Mbak Eka ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu? Sesama sinden ngaten kemawon bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih? Sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon tapi juga napa mengenal membawa suasana setetek-setetek piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Ya setetek-setetek tak tinju lho ora ayo. Alah, ket mau pembahasannya tinju ning ya tenan apa tak bolan baleni lho. Iya. Storine. Aku ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis. Info coach. Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula katur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun menjadi penghiburan, dadosaken berkah kados napa nggih tambah kesehatan kados wingi uni ngaten kalian untuk Ulfa Jaya sukses tentu saja yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan iso ngembangke perusahaan iso ngrembaka sukses tambah joyo salaminyo malah menika keluarga besar UJS ingkang kepareng nembe nglampahi proyek wonten Laladan Jambi menika kepareng
mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriku kangge jampi saya. Wonten Jambi, wah berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Nggih. Padang. Oke. Klebet wonten ning rest area ngentol nika waten enten UJS niku sing bangun ning mendi Pak Jatmiko dan Luar biasa, kawan-kawan. nggih mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Nek wis ngrembaka kan maksudnya juga karyawan juga sejahtera. Iya. Ora usah dijowokke, sejahtera. Oke, Bos. Ngoten niku. Nggih, menika wonten salam-salam menika saking Pandari Boyolali wau nyuwun ali-ali langgam ali-ali sampun paring tali asih 400.000 nyuwun Bu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya engko gandeng 400 bagi loro ya 200 ya Bu. Ora masalah nggih. Lah gandeng ki Lumayan, pamundhut sampean suwi lho ora nembang bareng kalih Bu Kesi ki suwi banget. Olah nggih. Nggih. Nggih ndarek ajeng mangke napa sakniki kula namung menghaturkan kalian wau wonten napa dari Pak Mario dari Klaten juga minta disenggol, Mas Arif dari Madiun minta disenggol. Nggih. Oh, nggih, Penggemar-penggemar setia matur suwun. Nggih, lan ugi ingkang banget kula kalih panjenengan ngaturaken panuwun kalian pihak-pihak penanggak wayang. Mongko mongsonipun kados mekaten lho, Mbak. Nggih. Udan kaya ngene biasane Wah, biayar wayangane mikir-mikir. Lah nggih. Ning alhamdulillah tasih kathah biaya ingkang kersa Ingkang kersa wayangan. nggih lan Nggih. merapat di lokasi, ikut nonton, ikut mendoakan menika matur sembah nuwun sangat. Nggih. Dene mboten saged rawuh, mboten dados menapa sekarang dengan adanya teknologi saged dipun tonton saking dalemipun piyambak-piyambak. Leres, Oke, leres. penonton juga banyak. Menika 4.800 matur sembah nuwun. Lah sampean mantu to ya ngono. Apa? Ya mantu ning YouTube-ku to. Lah ya harus dong. Aku Nah, kan subscriber. Waduh. Iya. Wis tak nunul lho. Ayo nunul pindho akhirnya Jane antabar. karepku le nunul ora mung pisan tapi kok mung iso pisan. Iya. Jeh, menika ngaturaken menapa? Lah iki niku mawon, mau ali-ali kemawon. Niku mawon kalian Ibu Kesi. Bu Kesi, yo Bu. Oke, monggo Bu. Lumayan lho Bu. 200 nggo tumpas brambang iso ngorong sasi. Ayo, brambang ayo. Brambang peres kuwi ngurus iki, raup sing lanang ayo ngono kuwi biasane iki. Ha Nggih, iki. nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijajarke kalih Elisa to Pak Dalang, mbok sing enem-enem mawon. Mboten sing arani sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho Bu Kesi. Kalian Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Nah, itu. Lek Masih Mbak muda. Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah. Laman niku. Kok ya ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang Garwo kok. Ora apa-apa Cahayu, Pripun, pancen Pak Cahyo Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ini neng omah ngadi-adi. Rekake neng omah cukur brengos, Oh. rambute disemir. Semangat. Bus kape anyar lho Pak menika Pak. Ijem nggih. Lek ketemu Mbak Elisa, wah pokoknya neng omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho El. Maksud Jujur apa? gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Mboten lah. Istilahnya itu cuman buat ya namanya dalang tuh ya mempersiapkan yang bagus ben nek disyuting ora ketok jenggote, gitu-gitu aja kok. Ora demi Elisa ya Pak ya. Iya, ben ra ketok jenggote, lek ketok jenggote ndak kaya mbek ngono ae. Areng ngelokne wedhus ngene sing mlipir-mlipir ora. Iya. Ceh, mereka wonten pamundutan Bu. Iya, Buat saya nggak menyuruh atau apa, tapi ini ada permintaan dari penggemar menika ajeng dipun pinangkani. Iya. Sispun Mari saya kita dikani bersama-sama. berdua nggih. Siap. Monggo, sing Kangge sepuh Bu. dhisik. Ayo Bu Kesi dhisik. Nggih. Ya Bu. Jeneng kula glali aja lali ali ali
koper Mbak Lisa ya. Kula patena among ati tansah gondeli yen dadi lara gelo sakit rinten dalu Oh, kembali Bu Kesi. Nggih, nderek ndedonga mugi-mugi lumantar tembang ali-ali menika saged damel jampi saya nglipur penggalihipun Bapak Haji Jatmiko. Mugi-mugi enggal sehat Bapak. Amin. Mengke yen Bapak sehat terus saged rezekine tambah kathah lumintu. Sampun kesupen mengke Madangkara Group ditimbali teng Jakarta nggih Bapak. Amin. Sing Yayine penting teng sehat. inggil nika lho. Nggih, mirsani teng inggil. Mirsani wonten kamar inggil. Niku- Dada nika dada Bapak. Lah kae. Nika Dadah Bapak. Wah, Dadah nggih. Bapak Jatmiko sehat selalu. Niku bendalu lho Mbak Elisa le mirsani Bendalu, teng nggih. YouTube iki bendalu niku. Ya, karena itu apa ya mengisi hari jadi panglipur kalau nonton wayang tuh nggak kerosok menghabiskan waktu 7 jam 8 jam gitu tapi hati ini seneng biasanya Nggih, gitu. nggih. Leres nggih. Monggo jenengan Bu Kesi. Ketokan Mas Cahya. Mas Larso. Moh sampean no. Ah, iya. Ngati-ati besok apa bakal bali. Terakhir berdua, ya Mbak. Yen bali bejo Nggih, terima kasih, matur sembah nuwun. Monggo langgamipun ngangkat gentos Mbak Elisa, ya Mbak. ngagema ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besuke yen
iku besuke mriksa nono Terima kasih. Bu Kesi, nggih. Bu Kesi saged pinarak. Saiki Mbak Elisa karo Mbak Eka Geduget. Ya, to, men berdiri. Lesung jumengglung sruwindal-indalan. Lesung jumengglung saka Bapak Haji Jatmiko lesung jemblung 2 kalimat ya. Vokal lagi. Eka ki mambengi sik neng Bandung, saiki wis tekan kene. Ayo. Bocah ya rande kesel iki hebat luar biasa. Nduk Eka uget-uget. Inggih, wilujeng dalu Biung, Mbak Yulimbo. Wilujeng dalu Cahayu. Yen dalemmu iki kok kene kira-kira pirang kilo, Nduk? Alhamdulillah kula nek saking mriki nggih wonten Dokoro, wah aku wis mangkat awit jam 11:30 mau. Heeh. Teko kene ya lumayan. Ya 10:30 punjul 5 menit 2 menit. Kok bulet sih? Piye to iki ora jelas. 5 menit pun teko kene, 2 menit teko panggung, awet ke motor teko panggung lha dalane bletok-tok ngono ku lho. Aku bingung arep metu ndi. Lah rasah liwat sing aneh-aneh. Sampeyan butuhe kok glundung lah ya teko kene dhewe to asine. Lah rumangsane apa bal? Hal yang bunder kaya ngono apa mediarani bal ya pas to sampean. Yo ora iso, ngene yo ora bal. Apa? Anu bekel. Bisa mendat-mendat ngono ya. Nek bekel kurang anu yo neker. Neker, cilik no kuwi malian. Nggih. Iya. Ketoke sampean karo piyayi kene wis akrab banget ketoke. Nggih, mboten pati Iki nek ngomongnya ora tau Cari mung legane. 5 menit tambah 2 menit. Lah 5 menit dia apa wijine ditimbali yo lagi iki yo. Ora lek daerah kene Jambangan ya asring wayangan, Nduk. Nggih, asring menika sing wonten pundi? Cranggang mriku nggene Pak Kencling nggih wayangan. Pak sapa? Pak Kencling. Pak Kencling, heeh. Nggih. Nggih. Niki ugi ditenggani bose Soting Wahyu. Wah. Terus bose Karawitan Rasa Tresna lek suyut kuwi. Oh nggih, lek suyut. Lah ya gur guyang-guyuhe ngejake gak tau lho iki. Ngene kudune awakmu iki mawas diri, anane Radija aja-aja siji kowe laris loro kowe larang. Sopo sing ngomong larang? Kula larang. Larang wis pas nek aku. Lho tegese Lho nyapa pamane Mbak Elisa niki? Piye? Gede dhuwur lencir kuning. larang pas. Pas ya teh, wis anu Cocok. ngene penak. Nah. Ngerti piyayine Pak Jatmiko ke. Kayak kau getuk tok gak sakmono ya. Ben padha kancani tak kei larang nggih tuku gizi ngono. Dia gizi. Arep piye sirmu arep dikapakne awakmu kuwi? Ya ditambahi ben dhuwur.
Loh, sampean ki ora Sapa sing ngomong mensyukuri anugerah. sing ngomong Gusti. stunting mau sapa? Aku dudu stunting, aku singing. Ngerti singing apa ora? Singing iki penyanyi. Ah iya. Bahasa Inggris wi. Singing ki menyanyi. Heeh. Nek singer ngono lagi penyanyi. Lah nek menyanyi gawe nek penyanyine sar nyanyi Oh sapa? iya bener. Yo kalah aku. Heeh, kene cedhak omahe dadi gleleng dhek iki. Gleleng. Iya to. Ade kudu kalah Mbak. Aku Lisa. wis sungkem kok iki karo bapak. Kudu sumpleng sungkem. Sungkem aku. Sungkem ning jumbleng kudu lho. Sumpah, kudu nyopi Pak jumblenge. Ora kok nun sewu ora kok ngenyek kok iso kampungmu iso jenenge jumbleng iki sejarahe piye? Kok jenengan nggih gumejeng to, Pak? Jumbleng jenengan ngertos napa mboten to? Artine napa, Pak? Artine lak sapiteng to. Lah ya kok iso jenenge kuwi Lah sebab nggih, apa? nek sragen menika nggih desa kula enten sing nggone ereng-erengan nggih dhuwur. Lajeng niku kan tangga desa kalih sing ereng-erengan. Nggih kula rada ledokan ngeten mbok menawi terus dijenengke jumbleng ngeten. Nggih ledokan ngeten. Lho dadi ledokan ning jumbleng kuwi ndelalah kok ana wong lairan kok bayine uget ngono kuwi. Ngene lho, jumblengi nggon telek ngono lho. Nesu ora ngono terus nesu aku takon kok ya. Enggak, tapi kula bangga lho, telek iki dadi sumber pangan. Iya Ya ta? nandur pari iki nek ra dirabuk nggo telek. Lho sing jenengan dahar menika sego. Mergo nek ora dipupuk nganggo telek, ora mungkin iso tukul yo nan. Mergo saiki ya abuk ya rada angel ya, Pak. Oh, gampang to. Kapok. Wah, ya ora. Gampang. Lah yo uget. Takon ro Pak Jatmiko bar duwe kandang pitik. Oh iya. Wah iya lho, Pak Jatmiko kandang pitik ngayo ngenekke telek to. Teleke iso dadi rabuk. Iya. Hidup telek. Telek kok bangga. Sampeyan pinter ngonceki tembung yen asmane Pak Jatmiko ya jal diterjemahke Jat ki apa, Mi ki apa, Ko ki apa. Ayo. Lah ra iso mulya saiki ya kowe. Ayo, nah. Ayo. Jatmiko. Ya. Kok gak omong gak siap belas aku. Wis pokoke bintang tamu kudu siap, kudu Piye, cerdas. piye Ayo. Oke, 3 suku kata. Jat. Jat. Ayo cepet. Iya iya, kok iki kajange kaya sewan ejek teko isu-isu lho kok. Lho ngetokne cerdasmu ngono lho. Ayo. Jat, yuk. Jat. Jati dirinipun beliau Pak Jatmiko adalah sebagai pemimpin keluarga lan pemimpin PT Ulfa Jaya sukses. Semoga semakin ngrembaka, sukses jaya selamanya. Jas. Lagi siji aja bangga sik. Dikeploki kaya doro malah. Wis seneng. Lho kuwi tegese apresiasi. Apresiasi. Mergo sampean cerdas cepet kaya ngono kuwi. Nggih mau cerdas kok encer ning ndas to. Heeh. Kadang mili teko kuping bareng. Gila nih. Jajal pe. Mi. Mi. Ayo, Mi, Nggih. ayo. Mi. Mikir tenan iki jenenge. Mi gunani tumrap keluarga ageng Bapak Jatmiko lan keluarga ageng wonten ing Jambangan khususipun. Dados dalu menika syukuran PT Ulfa Jaya ora mung kanggo awake dhewe nanging dana rasa kageng keluarga ageng Tugong Jambangan menika. Sing ngeploki mesti tanggamu kabeh kayak mending. Engko aku omong keplokno mending ngono kowe mending. Pak Parjan gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Malah ngiyik Pak Parjan iki bose niki Tarup, bose diesel, sound system. Pak Parjan niku piyaine kuplukan wireng niku. Aja nlimur rampung, terakhir ko. Kok. Apa ya? Iki tanggung jawabmu kok. Kok. Menika kondang kaloka Pak Jatmiko menika menawi piyai sing dermawan, sugih ngilmu, sugih sanak sedulur, mula dalu menika ingkang ngrawuhi PT ulang tahun PT Ulfa sedaya sami rawuh kathah sanget sami ndedonga mugi-mugi PT Ulfa Jaya sukses tansah hayu salaminya sukses selamanya amin. Sik aja bangga sik garwane Pak Jatmiko ki asmane Ibu Hajah Sriyatun Sri Menika nggih Hajah Bu Hajah Sriyatun. Sri. Artinya nggih. Menika artinya Bu Hajah Sriyatun menika garwanipun Pak Jatmiko. Kabeh ngerti cerah kowe. Sri ki apa, A ki apa, Tun ki apa? Ayo Sri. Sri menika minangka rejeki.
wadah pangan dadi Bu Sri menika dados pedaringanipun Bapak Jatmiko kudu iso nyimpen asile keluarga didadekke sing bermanfaat. Ya ape. A. Aduh. Apa iki omahmu cedhek dhewe ketokne ning tanggamu lek iki cerdas. Anggula wentah keluarganipun putranipun dadi putra sing soleh lan soleha. Muga-muga dadi mikul dhuwur mendem jero nerusake perjuangane wong tuwa. Aja gleleng sik terakhir iki angel dhewe tun. Tun menika priyayi ingkang utun. Utun gemi wong sing sregep utun. Priyayi sing utun wong sing temen ngoten. Gemi setiti lan ngati-ati dadi Bu Sriatun menika dadi piyayi ingkang soleh. Dadi Solehah. Piyayi putri solehah. abab warhah mambu. Dadi piyayi ingkang solehah dados pedaringane keluarga, mimpin keluarga, mendidik putranipun dadi ibu ingkang amanah. Wah iya. Kurung rampung perusahaan ini sebagai komisaris malah putra putrinipun Pak Jatmiko piyambak ingkang asmanipun Mbak Hajah Ulfa. Ulang tahun PT Ulfa diwarai sing mburi. Jaya Sopok diwarai sing mburi ya pisan. Sumpah aku ya arek kuwi ya kowe nyapa to muni ae kok. Liyane ulang tahun ayo. Ulul. Tenanan keprok kowe kok. Uluh. Dali menika ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses nanggap dalang Ki Cahya Kuntadi saka Karanganyar. Bintang tamune Mbak Elisa Orcarus Alaso Mbak Eka ulu. Iki angene Fa menika dados favoritipun putranipun Pak Jatmiko. Dadi Mbak Ulfa menika putra nomor pinten? Ayo. Nomor setunggal. Dadi favorite kudu iso mendidik adik-adike. Dadi contoh. Iya. Kowe kok terus menggelain napas ngene nyapa? Sumpah gak siap aku. Lah mau karo Mbak Elisa wis dikandhakake sing jenenge bintang tamu, apalagi bintang tamu sindan iki ora mung pinter nembang, ning uga pinter merangkai kata-kata supaya jenengan terlihat cerdas di hadapan khalayak ramai. Aku merangkai iso, kata-katane sing angel. Sing angel apane? Kata-katane. Wah iya. Lagi ngene Mbak Elisa karo Mbak Jumbleng ngono. Iya anu Teng. Dadi kene mbeng kono Teng. Sugeng dalu Pak Cahyo kula Eko. PT UJS wekdal menika nembe damel rest area teng Padang. Nyun lagu Lewung. Niki nonton live streaming kalian kanca-kanca teng rest area Padang. Matur nuwun. Lewung lak gagrak sragenan to? Nggih sragen saged, Jawa Timuran saged. Lah yo sragen lak yo iso to? Saged. Lah yo ngene protes ora. Lah memane digarap Jawa Timuran yo saged. Lah gandeng iki wilayah Sragen menghormati kasanah budaya Sragen ngaturake sragenan. Yo yo cerot. Yo yo nyuk. Ulu. Yo diaturake berdua bersama Mbak Elisa. Nggih. Ugi. Lewung, Tadi ada permintaan cewek gaul saking Pak Triyono, terus Pak Sarjono. Aku apal ya. Kok apal jenenge piye iki? Ngerti wong sing masak kene Mbak Yurbi karo ngatime aku roh kok. Kowe cenanangan turut pawon iki ngopo ora? Mosok yo rene ora mudeng piyayine. Hei ayu, wah reduk anyar kae. Kok ya nganti ngerti nek piye anyar. Anyar. Gak tau roh biasane kudu ireng kaya ngalayat. Pak ben ireng iki langgeng ora mau nglayat ya. Nggih, tapi niku terus lak kaya wong berduka to. Ngono pisan-pisan nggo ruduk ngono abang ijo ngono barang gentinan kok ireng ae. Kayak bandu sing murup ngono kae ya. Nggih. Nika lagune napa Lewung? Lewung. Ya, mangga diaturake Mbak Elisa dan juga Mbak Ulu. Jajos, yo.
Tabuhane kanca-kanca wis nyrageni apa ora? Nggih to, kula mun pitados menawi rencang-rencang Madangkaran niku wah klasik nggih oke. Rekreasi oke. Kreasi ya nyuk. Apa Mbak sing gending napa kontemporer? Kreasi lah ya bener Pak Cahyo wis dibenake isih takon. Lah ya kreasi. Rekreasi ki dolan healing. Iya ya. Rekreasi. Jangan pun seragenan. Oh Pak, sapa jenenge? Mas iki? Pak Heru. Pak Heru ki wah aja menapa-napa digarap kok. Dia ngajar sinden kancaku wedok ya digarap. Maksudnya sindenane digarap ya. Arahmu. Terus digarap kok. Nduk tak garape ngene. Anae melu Oh dikek andekan ngene, nggon gendeng iki dikek andekan. Wah ngono-ngono kuwi pokoke. Iya. Oh nek wis bar mandek terus disesekne nduk ngono. Lah bar sesek? Nek Rama sesek kowe gak usah nyinden aku wae sing nabuh ngono. Nek bar kuwi wis suwuk terus ngalih. Ngerokok. Yo ngalih gendeng liyane. Oh iya. Ya terima kasih. Kita Pak Heru. Senyum ya. Gae. Kuwi senyum ngene batine bajindul iki. Kok ora? Ora mripate ora nek diapusi. Yo dinakne. Piye cakapane? Yo ngono. Sabdo. Yo wong loro. Iso bareng apa? Angel lho bareng iki. Bareng siji, loro, telu. Ya ta. Lah wong ngenteni Andani angel bareng iki. Sondisi iya. Angel to, Mbak? Angel yo, Mbak. siji, loro, telu. Sabtu Aku lagi iki mosok kowe arep mangan aku. ya kat. Mulane ngene angon rasa ben iso bareng. Dedek-dedeke kudu dipadake. Apa? Dedeke. Dedek sapa? Dedek. Gudek, Dedek piadek. dedek, piadek. Oh iya, Nah, ngene dedek. ben padha. Oh, sebut-sebut nek mlaku, mlaku. Ra iso. Nah, kaya mentok. Ayo. Iya. Ngenyek lho ngono kuwi jenenge. Ayo. Aku wis mangap-mangap ra sida lah. Ujung ngono iki ngenyek Ayo. aku masalah. Iya, iya. Nah, ngono lho. Aku lah malah kayak dimii. S3 iki lho. Sinden 150 cm. Lah iya. Iya, siji loro telu. Sabtu pandita ratu. Siramu dadoe sisihku. Mungkin Gusti Das Madangkara luar biasa. Das. Makasih. Nggih. Luar biasa bikin horeg kaya tenang nggih. Mbak Eka saged istirahat rumiyin. Mangke yen kabeh dintekne nggen limbukan kok ndak keweweken, Nduk. Ayo. Didum nggen goro-goro barang. Tur ya iki masukan dari Mbak Elisa kuwi nadyan ana bintang tamu sak bisa-bisa sinden gawan kotak iki ya ditampilke. Wah iya, ngono kuwi. Men duwe prestasi men iso dadi sinden hebat nyusul kaya Mbak Eka karo Mbak Elisa ngono kuwi. Iya. Mbak Birgita ya mulai naik daun deh. Wah tenan medsos anggere dhek live nang nggen apa ki jenenge TikTok ne penontonnya ribuan. Ayo. Penuh dengan hujatan. Ayo. Lakone apa? Lakone dikersakake ya kuwi jumenengan Ngalengka. Mongko yen bar brubuh Ngalengka sing dadi ratu ya kuwi Raden Gunawan Wibisana. Iya. Malah mula bukane sing jenenge Wahyu Makutha Rama ki saka lakon iki, Nduk. Masa? Ayo yen ngono rakit mbacutne gelar cerita. Yo tak derekake, mangga.